Ya, coba kayak apa? Ki bintang tamu dujo diunggah ke panggung. Adaan penjenengan iki anggar munggah panggung ngatur ke tembang utawa karya pribadi sing diatur ke rantam noco majok lidik majok tutuk ben munggah panggung yuk dados. Lujeng dalu Mas Joglidik. Kowe lujeng dalu Mak Cangik Yulimbuk. Nggih, tetep semangat. Nggih. Awake dasar nggih tetep diparingi sehat. Nggih, Pak. Semangat, Pak. Keterak gamelane anyar. Gamelane anyar. Kok gamelane anyar pripun? Anyar Mas iki. Anyar ning ngene Kalimantan kudu iki ya. Nggih. Keparanya to masyaallah Mas Mito. Sowan mboten Kyai ngriki kula mboten kaping pisan lho Cobi. Nggih, ampun ping 3 napa ping sekawan. Ping sekawan lho ngeten iki kula ajeng bales menapa Cobi? Ha nggih. Wangsal wangsul tinimbalan Kyai Sidorejo Cobi. Mboten ninggalke budaya wayang nggih mboten ninggalke budaya dagelan. Ngoten lho Mas. Nggih. Mriki niku nuwun sewu senaso kados pundi nanging Kyainipun sederhana ning nyoto. Ngoten lho. Ketoke ora sugih ning asline nggih duwe mampu. Nggih, nggih teng mriku. Dadi sugih ora dipamer-pamerke. Nah, niku Mas. Mula wandene Bambang penggalih kula pinanggih Kyai Ageng wonten ing Sidorejo kepengker pandemi mboten saged nggelar bersih desa lajeng katunda saged realisasi wonten ing bulan menika Mas Pinto. Nggih, wah nggih. Luar biasa pecinta Amin. Budaya, pecinta wayang kulit, pecinta dagelan Mas Joglidik. Saestu kok Mas, saestu. Ngeten iki umpama benjing tahun ngarep wayangan melih, tahun ngarep neh wayangan melih, kula janji ora arepe tak larangke ning tak murahke. Nggih. Mergo napa mungkin nek kula larake mesti golek dagelan liyane. Nah, mestine ngeten Mas. Setiap desa bila mana bersih desa dengan satu dalang 5 kali. Ngeten, itu yang satu kali mesti nyapri. Penjenengan nggih Mas. Nggih. Alhamdulillah. Ning dalange tok lek yagane panggah. Bayar. Umpama suweng iki 30, bagiane dalang piro? Kuwi dipotong bagiane dalang cukup bayar mburi-mburi. Ngoten nggih. Kula janji kaya ngoten niku. Kaki danyang nek danyang bumi pertiwi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo mugi-mugi cinatet ngendikan panjenengan. Amin. Nggih. Kula siap atus ngoten. Dadi mengke ya gotok alis sinten sing dibayari. Nggih. Dalange mboten. Mboten. Aja percaya. Lho,
Lah ngapa to, Mas? Ngono ki sok ben terus matur Pak Lurah. Nggih. Okay. Pak niki bayarane yoga ale sinden mundhak. Ngono. Terus kok akhire digo nutup deke. Betul Mas. Upami sak kru ngeten iki upami 30. Pun cekap dibayari sing 20. Oh. Sing 10 mboten Pak demi Allah hak wallahi disekani danyang Sidorejo. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Mbah Minto. Nggih. Alhamdulillah angger dalang ping ping 5. 5 kuwi titenono. Angger dalang ping 5 dalange mesti gratis. Okay. Tapi titenono. Kuwi lek ping 4 ora gelem budal. Boten Mas Minto niki. Boten Mas. Niki menjane Agustus Juli niki lek ampun sesak. Nggih. Terus panjenengane lek dawuh Mbah Lurah kali Bapak Carik. Mas Minto sing longgar pundi kula nggenane kula nderek kok Mas. Lho niki lho Mas Minto ki piyai sepuh turne ya dilenggahke ngasta lurah. Ora mungkin nggon pangucap dibleset ki ora mungkin. Ora kaya awakmu anger takon mayang remahku engko semayanan kula dibayar Mas Minto aja gelem lho ya pokoke. Ngono. Kak, yo batil yo batil ngono lho. Iya iya. Nawaitune impun beten ki to Mas. Nggih nggih. Tur mle nek panjenengan kula acungi jempol Mas. Nggih. Memperjuangkan para wiyaga memperjuangkan para pesinden. Lah nek sampean ki paitamu apa jajal? Lah nek yoga paitane yoga. Jajal kuwi diragati beskapmu ya anyar. Liwat klewer wingi ketoke kok beskap iki beda. Ayo. Kowe iki tak dandani ape kaya ngopo ya panggah ora duwe yoni iki. Ora. Kok duwe yoni piye tak omongi. Jo rupane beskape rada peteng. Nggih. Malah mbok kok liping. Barang fotomu tak delok malah kaya madu mangsa. Lho, kepiye to? Lu disawang kok kadon iki kaya setrum. Saya kowe kulitmu resik, lho aku ireng e. Lah mula to Mas wong ki nuwun sewu. Mula sampean ki dadi seniman to public figure. Kuwi ya aja terus sak-sake kita Mas. Nggih. Ya paling ora ki nek pomo isuk kae kanggo istirahat. Engko awan kae lagi dingge melek dahar terus olahraga bengi mangkat kerja. Dadi kondisi fisik ki apik ngono lho. Iso fit tenan. Lah niki mboten nih isu. Isu pun budal teng kali Mas. Lah saking lek ngongso-ngso lho Mas, mbok wis diwe keluwian. Nggih. Le nglawak sesasi muput bahkan beberapa bulan ora ana praine. Angkringane ya mlaku. Wong aja ngepung donya. Lah kula suntik putih to. Malah obate ora mlebu ning kulit, malah mlumpuk ning ndas kabeh. Piye jajar? Aduh ya. Mesti mbok buka. Kowe mbok rasa. Kok apa enek kok suntik putih mlumpuk ning ndas. Lah obate ora merata lah kok mlumpuk ning gone ndas. Kalih klarifikasi Mas. Niki wonten YouTube perlu diluruskan bahwasanya malam ini dianggap kula niki Pak Eko. Kula senes Pak Eko. Sing mayang niki kula Pak Minto Darsono niki saya luruskan niki. Oh gitu. Dados ngeten. Biasanipun mula niki lho Mas. Ini yang harus kita tertibkan. So kalau konco-konco youtuber itu mau ngambil gambar tok ini orang ngerti sing lenggah sini nah niku nggih mula kedah dipun luruskan dan diklarifikasi yang saat durungi live streaming kuwi nyuwun informasi dulu nah ngoten nggih ben sing mirsani ana dalem ora salah tompo nah nggih turne masa enek Pak Eko mbutel kaya ini kan ora mungkin Pak Eko gede dhuwur kok mbutel kaya bal bekel ngene iki ya mangsa nyenyak tapi itu bal bekel lek cilik gedine bal basket mangsane mula nuwun sewu Pak Minto dalu menika lak ngepasaken rasa suro menika suling raga mula jenenge suro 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 menika suling raga mula raga menika anggenipun wulan suro kedah dipun meper Pak kapribadenanipun menika kedah dipun udi nggih niku ngoten lho Pak suro lak resik tur nganu Mas wulan suro 1433 1465 niki panjenengane pun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo iki tirakatan mawi gelar-gelar utawi ngawontenaken sedakoan syukuran sing kaya ngaten niki Sidorejo napak tilas biayi mentaram niki wau pripun jalan matur suro menika temu angka pinten 14 pinten 1433 1465 1433 siji papat telu siji papat telu berarti siji papat telu jumlahnya 6 6 karo 5 jumlahnya 6 karo 5 11 angkane setunggal kali setunggal yang dijumlah kali luruh menika wis pas Sidorejo ngenekke bersih desa ana ing
siji papat telu telu jumlahe 11 nyuwun kawelasan yen dijumlah loro kuwi padha karo loro kuwi pejabat karo masyarakat insya Allah akan melekat. Nyatane terbukti Mbah Lurah karo warga masyarakat Sidorejo ini Mbah Lurah ditresnani karo masyarakat dua periode ngasto mimpin warga masyarakat Sidorejo. Alhamdulillah tepuk tangan Mbah Lurah. Yo ngono lho sing tak suwun ki yo ngono kuwi. Dadi lek beskape anyar ki yo dicubuke kene rada cerdas iki ngono. Apik beskape apik pikirane yo jluntrung ana ing ngendikane. Nah, sing dereng panjenengan mangsuli terkait dengan pementasan 5 kali kula pun matur dalang ndak usah dibayar. Tanggung jawabe seorang dagelan 5 kali pripun? Tetep bayar. Astagfirullahalazim. Sedekah lillah. Sedekah yo apa aku ora ndek apa sedekah yo. Mbah Lurah ki ngejak masyarakate golek berkah ngalap berkah ben entuk barokah. Selametilah yaumul kiamah. Wondene ngentekke ragat golek nikmat ben selamat donya akhirat. Iki sing diarani sedekah ora robo saya bako insyaallah kabeh bidal umroh Allahumma. Amin. Oke, ngono lho. Yen jenengan sampun prasasti. Ya ta? Prasasti barang to. Yo, apa wis prasasti dicatat. 5 kali jenengan mboten bayar dalang. Ora apa-apa wis. 30 karek 20. Kula wis ping 3 to mriki. Nggih. Berarti umpama kula ping 5. Barengi Mas Minto, Gansal. Kula barengi. Duwite ra aku rasa dibayar. Loh, terus? Aku rasa dibayar. Sampeyan ora dibayar? Gansal. Ikhlas. Rasa dibayar, bayarin neng klitik tengko njaluk klitik. Ya, njaluk aku. Padha ae nyuk munyuk wis yo. Ha nek kowe ora dibayar sing nampa aku terus aku mbok WA to. Lah ki aku endi le? Ayo padha wae to ki padha mrongose to. Aja nyawang perkara bondo lan donya. Nggih to, Mas? Sugih iso ngalih, rupa iso malih. Iki lho. Sugih iso ngalih, rupa iso malih. Dununge suron kon nuwun sewu surasane ngrasa yen mau ngarep kula kandhake suling raga niki surasane ngrasa. Rasamu bengi iki didu karo masyarakat Sidorejo. Yen kuwi pas kuwi trep mestine sok taun ngarep mesti bakal tinimbalan. Nah, kuwi yen kuwe isih urip. Omonganmu sing ngedeni. Lho. Urip semangat kuwi iso ngibur piyayi kene ngono lho. Tapi omonganmu ngedeni. Lho. Kuwe isih urip sik urip iki. Lho kok kira aku mati ngono. Lho. Aku ora iso mati. Sedaya menika ingkang kedunungan napas saged kapundhut sak wayah-wayah. Aku kira iso mati. Lah napa sebabipun? KTP ku seumur hidup. Yo kuwi wis keden kok iso rasane kedah dipun nyawijaken Mas. Nek kowe iso rasamu nyawiji, mestine piyai kene ngesi pirsa. Iya, iya. Nek kula mesti ngertos kok Mas. Nggih. Ora usah jajal sampean karo piyai kene. Rasamu karo aku senajan to sedulur, kuwi pas ora jajal. Mi. Napa? Anake mi omah ben dak nangis ngono. Kowe iki kupingmu yo gragas yo nyapa to? Lah masa ndelok wayang nangis. Lah kuwi wis takon pindah rono mau ning mburi clear kene lho. Nyapa? Anake nangis lho kok mbok ngemiki ndelok wayang ra roh. Anu mbak anake nangis lho. Lah kok sene, eh nang mimik to wis ditokne ra mimik ning. Terus tak mengko nek gak mimik tak weni Pak Klitik lho lek mimik. Ning mburi clear lho Mas. Sampeyan sampeyan mburi. Kulo yo meneng ae bocah kok nangis saya pengen dijak ndelok wayang bocah mulih kono aku mbatin. Lah kok nangis neh lah kok mbok e muni neh. Aja nangis ngisi-ngisine nek wong akeh lho. Pak Klitik ning kene iki lho. Eh nang mimik. Gak mimik anake, pangkal nangis. Nek gak mimik tak parne Pak Klitik lho. Lah kok terus pindah niku sebabe kula. Tak tekoki to. Lah kapan leh mung ngewehne aku ngono. Terus wong pindah ngriku niku wae. Boten lho. Mula niki nuwun sewu, Pak. Rasa mik rasa mik menika. Mik contongmu kok iso. Rasane kedah dipun du, Pak nggih. Nggih. Nek sampean karo aku dulur. Dulur. Mas Minto karo nyawiji kalian para wira pradangga, kalian presiden nggih nyambung. Nah. Tembang urung tek wis disaut karo musik. Nah. Musik urung tek disaut karo yoga. Iki berarti nah. Nyawijekke rasa. Nyawijekke rasa, nah. Rasane didu. Mula ngedu rasa ki penting. Penting. Nggih. Nah, lek pas nganggur istirahat ada waktu yang bisa digunakan segeralah untuk ngadu rasa. Nggih. Ngedurasa antaraning jiwa lan raga lah kuwi lho ya Pak ya. Nggih. Mulih kok Kalimantan nek ganas iki ngene ya. Rasamu karo rasaku dicoba. Piye? Senajan to dulur ning urung mesti yen rasane padha ketok. Umpamane sampean aku nyekel apa iki? Eh, iki nyekel apa? Apa kuwi? Iki lho nyekel apa iki? Mik.
Mik, yen rasamu ku iso nyawiji karo rasaku mesti ngerti. Piye? Upama iki mik tak cekel tangan ndi upamane, upamane. Iya, iya. Mbok cekel tangan kiwa. Kiwa. Lha nek cekel tangan. Berarti ning tengen. Oh, berarti ora. Lah berarti iki rasamu karo rasaku ora nyambung. Urung nyambung, urung padha kuwi. Lah ngoten lho. Sadurunge kowe ngedu rasa karo Piyayi Sidorejo, kowe iso ngrasake rasaku dhisik. Ya dicoba neh. Mik, mik, mik. Mik tak cekel tangan ndi upama? Tak tengen. Oh, bane. Oh, berarti ning kiwa. Oh, berarti. Lah berarti kowe dulur ning ora iso nyambung rasa. Iya, iya. Lah nek aku karo sampean mesti iso ngrasake. Kokmu wis sinau ya? Wis sinau lah rasa kok. Coba mikmu mbok cekel ndi engko lak ngerti, jajah. Lho, nuwun sewu, niki rasa lho, Mas. Yeah. Ora kena diasah niki. Oh, lek manunggal mesti ero. Manunggal mesti ngerti. Kowe nyekel mik aku tak takok, jajah, tanganmu sing tengen ndi? Lho, berarti tangan ning kiwa nyekel mik. Loh, iya tak. Rasane ngeten iki lho, Mas. Nah, iki lho. Wong ngerti rasa iki kaya ngono kuwi. Kowe kok roh ya? Loh, rasaku iki karo sampean iki panggah beda to, Mas. Nah, dadi cara kawas kitan, was kitan adikmu timbang awakmu. Nah, niku lho, niku lho. Suramu ya. Sura iki surasane ngrasa utawa suling raga. Jajal cekel nek dikira. Lek ora percaya pisan kas, coba. Eh, jajal, wis. Rasamu karo rasaku kudu menep tenan iki. Kudu disawang. Ah, megen napas. Sarandoning badan kudu disawang lho. Lah saiki aku takon sampean, tanganmu sing kiwa ndi? Lho, nah berarti mesti batinmu mik kuwi mbok cekel tangan tengen kuwi. Lho, lah iya ra. Domongi kowe iki tuwane tuamu ki tuture urung iso digawa ngono lho. Ya. Jajal aku kok pengen iso. Lah iki lho kudu disenangi. Jajal kula kula Pak Minto. Lah iki lho rasaku karo rasamu kudu nyawiji. Ambil napas iki Pak Minto. Ya ambil napas megeng napas. Wis podo. Wis ya. Nah, istighfar. Wis. Nah. Mbok. Nah. Tanganmu kiwa sing ndi? Tanganmu kiwa. Berarti mik wis mbok cekel tangan tengen. Loh, lha nek berarti rasa murung nyambung. Rasa murung nyambung itu Mas Pito. Ya iki lho. Lho ora kok diapusi. Rasa ki ngene iki. Kowe ora percaya? Iki ora pamer. Mas Pito piyayi sepuh. Nek kok ora gelem dolanan yang karo wong tuwa ora sok glenyengan. Ayo aku sampe ning kono, aku tak rene. Sewu Mas, lho ora pamer. Sura ki ngasah rasa kok iso. Ndone wong asah-asah kowe iki. Apa nyapa kowe? Kowe ning kono, sampe ning kono aku tak ning kene. Batese Mas Minto. Takut tak ngampil rasane Mas Minto lumantar Mas Minto aku bisa ngrasake apa sing mbok rasake. Nah, kuwi. Iki lho. Oke. Okay. Iso tenan to? Aku ngampil Mas Minto lho. Aku pokoknya nyapa. Lho, sakarepmu arep apa wae aku lak iso nyawang apa sing mbok rasake. Apa sing tak lakoni? Mbok lakoni aku mesti ngerti sakjroning winarah. Nyuwun penggali yang Mas Minto. Oke. Okay. Lho, iki kene-kene aku tak ning kene. Wis rasane dadak perlu ada to. Wis sak senengmu. Ayo, sing ngebas karo sing gitar merem. Ayo. Wis, wis. Wis tenan. Wis sampun, sampun. Ayo. Aku nyekel apa? Nyuwun penggalih raos panjenengan Mas Minto. Ya, aja diomongi. Menawi mundut saking raos panjenengan Mas Minto, lumantar Mas Minto iso nyambung rasaku sampean nggawa gunungane Mas Minto. Gila, gila, gila. Leres Mas Minto ge? Leres. Duh, kepiye jajal? Kepiye? Ya bingung kowe, urung kecekel ngelmu tuwa iki. Lho, lho kepiye? Saya ora percaya meneh kowe, wis sakarmu. Ayo. Coba batin Mas Minto. Iya. Eh, sing kita karo sing jaketmu jaket anu merem. Tutup ana kuwi. Mripate tutup ana. Kok dikira aku ki wong siaksae. Eh, sakarmu. Ndasmu kademen ta? Matamu. Wes, wes, wes poro, wes. Nah, nek kuwi jelas, sing tak tompo saka raos penggalihe Mas Minto kuwi nggawa tase sinden. Eh, ayo omongo saiki. Saya mau cepet. Ya, sing tak cekel apa? Banyu ngombe. Wes, kowe ra percaya kowe domongi nek tuwane sampeyan nggon ilmu kebatinan atet nang kene ketok lawak nggon ilmu kebatinan meset ketok lek kalah karo adimu ora iso pripun Pak ketok kalah karo adimu lha napa lha sebab iki mau apa sing ditebak lek iso kabeh lah niki lho ya iso wong ning mburi di semayanan kok no.
Mbih nyapot kan juga. Ngomong ngono ki nyapot. Kok meneng engko suranmu. Ngono ki rasah omong-omong ngono. Nek mburi bocah semayanan kok gawe banyolan iki. Lah lah iso mbok omong nyapot. Iki di syuting, kuwi rasah sae iki mbok omong. Anu ndang nembange Mas, ndang nembang. Sik to. Wis ndang nembange nyapot. Mau kula mbok omongi kok pertama nyekel gunungan. Iya iya iya. Kedua tas. Ya bener. Terakhir Banyu Putih. Lah iya kuwi terus. Kena meling aja bleset lho, Jo. Lah kok malah dibukai piye jajal? Kula mbok omongi. Iya niki tetek ya ngono ben ketok. Oh, berarti nganu. Lek kula rasake antarané Mas Lidik karo Mas Luduk sing jujur malah kono. Ngono lho. Eh, matengane. Wong ngene iki aku ya melu isin lho. Ngapusi. Aku ya percaya-percaya tenan. Kok mau ning mburi demoi, Pak. Nggih banyolan iki. Cangkeme. Kok panggah omong ae. Wong wis diomongi aja omong-omong kok iso. Wong yo aja ngapusi ngono. Golek dhuwit yo golek dhuwit ning. Nah, ning aja ngapusi dasare wong Pulan Suro. Lah iki to, Mas. Wong kula ki omong iki kok ngene iki lho carane kok iso. Wong yo aja ngapusi lek iso ngomong iso lek ora ngomong ora. Lah ngopo to jane iki? Ngene iki aku nampa dhuwitmu kaya-kaya ora mentolo. Cangkem. Rupa kaya asu lho kaya. Lemu ora gelem nok aku. Bocahke kudu tibuan. Suro ki surasane ngrasa aku janjane iki mau ngetes sepiro kabisanmu. Lah aku lak me ngejak seneng tok to Mas. Seneng ya seneng ning aja gawe seneng ning liyan ning gawe glaning liyan. Lah terus kowe seneng kanggo mupok masyarakat iso guyu ning gelo sing mbok apusi. Lho, lak iso yo yen iso ya iso yen ora ya ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Betul. Lah kedae pripun? Ki lho, aku mau me ngetes kowe. Kepintelanku lung tak tokne Mas. Oh ngono. Weh, weh. Jadi arep unjuk gigi. Nggih lho, aja diunjuk gigi wong aku rasa diunjuke gigiku wis unjuk dhewe kok. Eh, apa sing mbok lakoni aku ngerti, Mas. Ngoten. Aku luwih tuwek saka awakmu. Asli lho. Tenan. Mboten ngapusi kaya aku ne. Lah awakmu kan semayanan. Lah iya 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 pinter ngejak. Ning lek kene polos. Polos, Pak. Mergo saka Terawang saka ati. Lho nggih to, Mas. Heeh, coba. Apa sing mbok lakoni iki lho aku. Sesuk aja nyambut gawe karo aku sok bengi. Aku wis mbok wirang-wirangne pisan. Asem tenan kok iki. Mau menenge jatuh wis lucu pisan. Gura-gura kowe malah kisinan. Heh, nek kowe tuwek tenan jajal aku arep ngopo? Wis to lakon ono kowe opo aku mesti. Tenanan. Iya. Aku ora semayan karo sampean jajal iki langsung e. Serayak-yakan bocah iki. Ha, iki sing tak gawa opo iki? Wis borong. Wis. Ha, wis senang. Wis. Kowe nyekel kerdus. Hah, sida kualik kalah iki. Nek mau kowe tak jamomongan iki gak kok ro. Ilmu tuwek iki kaya ngene iki. Ora perlu didudohne. Ning masyarakat wis paham seberapa kepandian saya, seberapa kemampuan saya. Lah tapi ada guyu. Loh, ini kagum. Wong guyu iki kagum, burung mesti lek wong guyu iki ngece, ngawur ya iki. Oh iya iya. Cek pisan kas neno. Aja meneh kok pisan kas. Sewengi apa sih mbok lakoni aku iki, Eh, tak golek. Elok tenan iki. Ayo, eh. Nek. Wis borong. Wis ki apa ki? Wis borong. Wis. Wis tenan. Wis. Ha, kowe nyekel sepatu. Aku curiga wong-wong dong guyu iki guyu apa ngono lho. Ya saking pas kitane masmu to. Gak iki. Iki sura surasane ngrasa sidorejo sido ki sido ki sido rejo ki rame rame gawene bengi iki. Iki mirga kepinteran kulan warga masyarakat kene nyang. Iso nembus batine Mas Klinti. Niku. Jajal rono neh jajal. Aku curiga guyu wong kae. Sangka seng. Ya, ki nyapa ki? Wis barung. Wis barung. Wis, jajal rasamu padha ora arum. Kowe nginceng aku. Ilmumu kalecetan iki padha. Kok dadak ngedurasa iki lho. Berarti lek kula rasake panjenengan wong loro iki asline jeneng wong lecet kabeh asline. Lah mulane sone aja ngejak dagelan lecet. Lah. Bengi iki sampean ketularan dalang lecet ngono. Oh no. Lek kula sone dalang lecet kok Mas. Lha apa Pak? Dalang teng teng cerit. Tengok-tengok ada cerita ngerti niki wong jane ya padha lho kok ning pintumu wae beda kok iso suro suro apa enek kok delok gawe kaca iki apa enek
rupamu ya bruk ngono. Nggih, tembange diaturke sik, Mas. Nggih. Coba kaya sing iso diarani lagon, lagu lan lucon nggih ngeten. Nggih, nggih. Mboten. Mula kecakupe dalu menika lak keseya kebersamaan, keseiyakataan dalam pagelaran panjenengan. Nggih. Niki pundutane Bapak Santo kan dhisikke. Napa, Pak? Nyuwun sesideman kalih kacu kuning. Aduh, menika kagem sedaya kanca kang wonten di Tar Selatan. Dipun suwun Mbak Mujiati. Weh, yo gancanana Mbak Pipit iki kacu kuning Bapak Santo diaturke. Yuk langsung dados. Kacu kuning, Pak. Mbak Mujiati. Kalian Mbak Pipit. Kumpul karo
pamirsa, ing dalu menika ketoprak minta budaya badhe mundhut lampahan nggih menika. Jaluk rol apa ora? Rol apa ora? Ya sampean dadi peran utama ya. Badhe mundhut lampahan nggih menika. Sri Huning kalian Wirat Moyo. Sri Huning katindaken jaluk sing ayu apa sing tuwek? Jaluk sing nom apa sing tuwek? Pokoke gelem. Wirat Moyo katindaken dene panjenenganipun Roko Mas Jo Kluthu. Pangsulipun Sri Huning katindaken dening Ning Imas. Kados pun dibabaring lampaning dalu punika sarengan kalian ketoprak Minto Budaya Sugeng Amirsani. Sri Huning Mas. Sampeyan ngudarasa Kakang Mas Wirat Moyo kok ya ora teko-teko ki ono ngendi wae to ya. Rol-rol toprak. Nggih Kris to, nggih Kris ben kita anu. Nggih Kris. Ya tak goleki Kris. Kakang Mas Wirat Moyo. Jenengan ten pundi to? Nah, iki Kris iki. Pengangane jenengan. Kris. Krismu jalna medeni. Krismu medeni. Dah. Pusi. Ayo. Sampun dangu anggenipun kula ngrantos rawuh panjenengan lho Kakang. Sampun dangu anggen kula ngrantos panjenengan lho Kang Mas. Wirat Moyo. Tabuhmu keneng. Kang Mas. Kosek. Tabuhmu keneng. Terus. Diajeng pun Kakang sing teko diajeng. Diajeng pun Kakang wis teko diajeng. Iringane ganjel tok. Lah kaya Mas Minto mau disahut sak iya. Ya jaja sampean. Aku piye? Gandrung karo. Ah, gandrung. Sri Huning, Sri Huning. Nah, dawuh kan. Suarane digedhekke awake didegekke. Nah. Kowe malah kaya kena penyakit dengkek. Degekke biasa wae. Iso. Sri Huning sikil tengen bareng karo sikil tengen laku. Hah? Sikil tengen? Sikil tengen karo? Sikil tengen karo sikil kiwa bareng. Mencolok. Sri Huning bareng ki mas teh melaku susul-susulan ngono lho. Malah kaya kang nguru. Pokoke iso kitoprak minta budaya ki larang. Ngono. Sri Huning gamelane mesti. Kang Mas. Rada nyedak rene to. Kula sampun kapang saestu kalian panjenengan lho. Kula sampun kapang kalian panjenengan saestu rada rene iki ana cagak iki lho. Rada rene to, Mas. Nek iso jejerno cagak wong rene kaya cagak ya. Rada rene lho. Rada rene lha kok iso. Aku piye? Wirat Moyo iki sing gagah ngluk, jo klutuk ya ampun. Ini ngene. Aku ora tau ketok. Ini lho, ditoto sik klambine mlakune lho gagah iki. Diajeng. Dawuh Kang Mas. Semira ketemu aku kapan bang? Kulo nggih kapan kalian panjenengan lo Kang Mas? Oh, lho rek kepenak to.
ngono. Manut karo sutradara. Ijeh, Kang Mas. Lah. Kok surang-urang lho kuwi ya. Kuwi ijeh. Ngene lho kuwi ijeh dijak utopak angel. Ora tau bener aku. Ajeng. Ijeh, Dam. Kang Mas. Kuwi iki bengi aku wis katon-katon pasuryanmu diajeng. Masih to, Kang Mas. Kangen marang awakku ya. Kulo kapang sangat kalian panjenengan. Kaya ngono ya. Suara ndak ana ngono lho, pitang suara. Ono. Ya. Diajeng. Dawuh Kang Mas. Pun Kakang Ki kangen banget marang sliramu diajeng. Saestu. Lho. Ora ngono kuwi. Piye to jane iki? Sing penak lho. Kok masa sing oleh cipuan mek kowe tok. Cipuan. Ono. Ayo. Kok capek sampean arep dirabekke karo putri saka Bojonegoro. Apa napa to? Sri Huning. Kuwi rat moyok kopon ngono yo. Bapak ya. Kuwi Sri Huning. Putri saka Wirat Moyo. Sampean Wirat Moyone. Lah yo tepung ki aku Wirat Moyo. Ora apa mbok tepung ki sampean ki calon Sri Huning. Sri Huning. Dawuh Kang Mas. Sri Huning. Dawuh. Sri Huning. Dawuh Kang. Kaya nek truk kayu ndang numpak truk ngono ta. Sri Huning. Dawuh Kang Mas. Sri Huning. Dawuh. Sri Huning. Lah sampean iki jane nyapa kok oleh ngono iki. Aku tak nang jeding dhuwit sik yo. Sing apik to iso. Lah ngono mek. Ora dawuh ngono. Iki aku ki yo nata ketoprake tenanan lho. Mas Minto ki yo mandat tenanan. Nyapa to. Aduh kriye. Nyapa? Iki rezeki sosor bebek iki. Mesti banyol. Ya ting ne. Iku ketoke bebeke kok wedok. Bebek wedok. Ya lucu. Enak ya? Enak kok nyeli bebek sithik. Bebeke wedok. Sri Huning. Dalem Kang Mas. Pun Kakang kapan banget karo sliramu cah. Semanten ugi kula Kang Mas. Tresno tenan karo aku. Estu Kang Mas. Sri Huning semulugo semulugo kandha. Kula mboten lila menawi ing benjang dumugi Respati Manis panjenengan dipun dawuhaken kaliyan Retno Kumala kok Kang Mas. Kang Mas heeh ngono kuwi lha duwa-duwa eram aku ya iso. Ketoprak. Sampeyan iki lek marah iki aja duwa-duwa. Sik tak tekoni iki mau genya kedawan. Kedawan. Ngomong aja duwa-duwa. Aja duwa-duwa, Mas. Kedawa rondek pilih ndi? Aku. Napa niku? Lho, ayo. Tegese iki tembung dawa karo ndek pilih sing ndi ngono lho. Kok tetane lendek. Pikiranmu to sing ledek. Akhirnya jalan ngendikan lendek teku ngono ta. Gak mau kedekan tak kira. Sri Huning. Bebek wedok lah. Kat mau mak nyelak nyelok Sri Huning, Sri Huning eh sampai ni. Mana? Senajan top promoku jodoh ni aku karena molo. Nanging aku neng atiku tetep orang no wanita liok kerja bomongku wes. Kulo mboten lilo lepen senengan kisi mah kalian piatan lintu Kang Mas. Semoga aku. Kulo mboten lilo. Estu Kang Mas. Wiratmoyo. Wiratmoyo. Putraku Wiratmoyo. Jenengan Mas Nopo. Sapa? Bapake. Duh, Mas. Sesek om Mas Nopo. Nyosor. Anu. Lah kok malah bebek nyokot dok bebek. Ki, bebek iki bahaya. Tugelen iki tugelen. Weno sinden. Nah. Ono aman. Malah bebeke. Bebeke kok nyosor sapa-sapa. Iki lho. Dalang iki lho. Kuwe tok nek hasrate tenanan. Aku minta kletne to lho kok de. Aduh. Jangan. Menikmati jenenge. Menikmati. Sapa lo sing ora keloro-loro, Mas? Wonten. Putraku Wiratmoyo. Wonten dawuh Rama. Apa kowe ora ngerti yen ing dina iki sliramu ndak timbali suan ana ing pringgitan? Ya gini kowe ora marak suan. Kula kapang kalian kekasih kula nggih menika Sri Huning Rama. Kepiye?
kula kapang sangat kalih Sri Huning. Apa kowe slali? Mboten, Rama. Besok Rama wis rerembugan yen bakal ndawuhi kowe marang putri saka ing Bojonegoro, ya kuwi Retno Kumala ya gene kowe malah mengku wanita e. Nyun pangapunten, kula tresna sangat kalian Sri Huning Rama. Wiratmoyo, mboten dak. Pun Rama wis paring pesan marang Kakang Patih. Kudune warsa. Sepisan maneh ndak dangu kowe manut marang Kanjeng Rama yen. Mboten, Rama. Piye? Kula tresna sangat kalian Sri Huning. Kowe tresna marang Sri Huning? Tuning. Kamangka Rama wis nyaweske Joli Jempono. Sesuk isuk tekan Respati manismu kuwi dedaupan marang Retno Kumala. Kula mboten tresna. Piye? Kowe mbelot. Kowe ora gelem ndak dauke. Kowe ora gelem ndak tau. Pendah wirang Rama yen nganti urung bebesanan marang Kadipaten Bojonegoro mingkrana kowe ngeboti Sri Huning. Amargi kula tresna sangat kalian Sri Huning. Kowe kena ndak pisake ora? Mboten, Bro. Kowe kena ndak pisake ora? Aja gak. Kowe. Wis mikir, Bro. So mikir, Bro. Oh. Oh, jarene mosok enek anteman-anteman barang. Lah ora gelem dirabekke kok, Pak. Ha iya. Ngono lho. Op, sik. Duk, duk, duk. Ngapun. Lawang wis peki kudune rabi kok. Eh. Apa? Aku dadi romone. Loh. Lah nyapa to? Dadi romo. Bu dadi pake. Nggih. Terus Mas Lindik dadi? Dadi Wiratmoyo. Wiratmoyo, Pak. Ya. Duduk, duduk, duduk. Ya Cik Sri Huning. Dawuh Kang Mas. Tutup siap-siap. Diajeng dalem Kang Mas. Ing papan kene pun Kakang bakal didhawuhi marang putri saka Bojonegoro. Kula mboten lila lek panjenengan simak kalih pianten lintuh Kang Mas. Piye? Kula mboten lila. Kowe ora lila. Mboten Kang Mas. Diajeng dawuh. Sejatine aku ya kaya mangkono. Jur Kanjeng Rama meksa aku kudu dedaupan marang putri saka Bojonegoro ya kuwi Retno Kumala. Terus kedane kedah pripun kula Mas? Sekecane kula kedah pripun? Kuwi tresna karo aku apa? Estu kula tresna kalian panjenengan Kang Mas. Yen nganti Kanjeng Rama ing dina iki engko meksa, aku kudu diberadat diajak kondro ning Kadipaten. Ranono liya tresnaku marang kowe aja nganti kapisahke krana kahanan sing kaya mangkene ya diajeng. Nggih, Kang. Yen mengko Kanjeng Rama teko ning papan kene keprok ndase wong loro. Oh, dikeprok niki nggih. Ganti crita. Mergo tresnaku marang tresnamu tulus sing batin ya diajeng. Aduh, Mas, gak pake kuah ya. Lah idune sampe nyemplung ning mabengku ya, Pi. Ayo ge seringan. Ngapa, ngapa? Ngapa, Nduk? Lomah lah idune Mas Klithik nyemoncrot. Sampeyan yo kudu syukur wong arek nampa lho ora ketoke. Lu sik idune tok. Diajeng dawuh Kang. Kowe tak idoni sithik. Iki koyo Kanjeng Rama rene. Ayo bareng-bareng awake dhewe iso ngadepi yo. Nggih, dawuh sendika dawuh Kang Mas. Assalamualaikum. Kanjeng Rama. Lho, sik Rama sinten? Eh? Rama nipun Wiratmoyo senes. Lha jenenge sinten? Kula badhe madosi Sri Huning. Lho. Lah jeneng apa? Niki dina Kamis wayahe nyicil Mekar. Masalah. Masa Sri Huning kok bang titil. Kowe iki dadi bapake kok iso dadi. Dadi bapake mbok cepaki bonah mbok keprok ndasku. Lah kowe apa-apa kok ora doyan lho. Mun aku kok iso. Trimo. Dadi
Mas Joko tuh kudu nrimo lek karepe sedulurmu anom koyo ngono ya ditrima-trimake. Nah, ngoten lho, Pak. Nah, bablaske Mbak Kunjung karo Mbak Lilis diatur jumeneng. Yo, yang apa? Dados. Tembangipun sampun cemawis, Pak. Wah, tembangipun sampun. Niki wonten pundutan sangka Mas Doni perangkat desa Sidorejo. Niki request rong tembang. Siji nemen ingkang angka kalih Pudang Kuning. Siap. Iki dicakke kabeh. Pudang Kuninge dhisik diaturke. Yo, kaya apa? Dibawani. Iki piyayi loro, siji weke Mas Kidik, siji weke Mas Nutuk. Mbah nuwun, Mas, ngatur Bapak Kundi, Bapak Duro, ingkui Bapak Pendita ingkang keparang rawuh, ing sak kancanipun keparang rawuh wonten Sidorejo. Sri Huningmu. Padahal ini dok jong. Anu Mas Nutuk kali ini kimon sing radi sepuh, kula tak sing nem. Wah nggih. Kamu pasti menua-nuakan seorang. Sinten tumpane pesawat tok sangune kacang atum. Sinten to, Mas? Ayo kae. Luwe kok diapusi kacang atum. Nelongso. Oleh Semarang aja. Mampir. Kadung megok soto babat e. Rene lho kok. Lah kanca-kanca yo ndak gelem lho Mas, ndak kersa. Pun soto Pak, pun paleh soto ngoten. Oh, golek pecel. Mboten nenten. Sampeyan iki mirang-mirangke dagelan. Kadung minggok warung ra sida jajan. Bablas ae. Ngono, Nduk. Heeh, Nduk. Butang kuning. Nadian wujute mung paksi. Mulai untung sik iso senajan wujude mung manuk. Nah, dimirengke dadi nyuwara kudu ngerti lan tegese. Nggih. Terus piye, Dok? Tegeske. Bisa naleni ati cahe. Nggih. Ayo. Alus manis tur merah ati. Alus tur manis manungi. Minuman segar anak-anak. Apa kuwi? Misuwe. Wis suwe anggonku lelono iki mesti. Wis suwe anggonku lelono iki mubeng dolan. Tak lek minuman kae misuwe. Misuwe piye? Rencane nduk. Batasan iki lho. Wis iki omahe dhewe iki ya mik sak menit tok iki ora. Yo kok cilik men to, Mas? Ah cicil kok. Ya. Yo, sapa? Ujung. Golek isi kotang ipodang. Enggak juotos. Kok golek isi kotang? Masa mbok golek tak. Tulisane ning bukuku si kotang lho, Mas. Si podang. Iki tak tulis ning isi podang akhire kena udan dledek. Akhire tulisane si kotang. Mbok si podang. Si podang. Golek isi podang. Nah. Jenar. Ayo. Si pucungmu tahu. Duh. Ibu bunga hatiku. Iya. Ibu bunga hatiku. Ugi ngatur sedaya pecinta kru Sekar Gadung. Nyanding bisa dadi tombol.
ana sing kepenak ya lho. Niki umpama digarap mampi musik pripun Mas? Sae. Didamel ngajengipun. Pupuh kedua binarung karo gamelan. Nggih. Niki digawe jazz riyen, roncong, buksas, reggae. Amarga disambung kalian kosidah. Gamelan, gamelan. Nggih. Kados koyo digawe rancak kaya laudan. Hah? Pripun? Damel rancak kados kala wingi teng Kalimantan. Dalang ki ora kaya-kaya Mas Mintol. Iya. Nek trimo gender perunggu super ngono nggih apa? Pambengi. Lah aku tanpa gender apa enggak iso lho. Ngeng. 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 Pambengi gendere jan kowe. Gender dituthuk ora muni blas. Ya turi ya. Ya untunge Mas Jogitik, Mas Jogutuk awake dhewe tengen. Heeh. Nggih. Sesuk bablas ana ing Meronjo. Alhamdulillah. Ana ing Sragi Tugrejo. Nggih. Ya ndak kaya apa diangkat dengan nada cenderung ke atas. Yuk, dados. Sawang nyaton manis.
Dusun Pikat Pulute Bendo. Iki pundutane Mas Doni uga diaturke Mbak Lilis. Iki ana bebungah 100 pundutane nemen. Ah. Nggih. Kalih Mbak Kunjung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki duwite sik diopeni. Katur Kiminto Darsono ing Sasana Pakliran.